Semenjak aku punya daun kelor ini, setan-setan aku pada hilang. Kowe iki gawe apa iki iki? Aku gawe buket ya toh, kalau pacarku tau digawene buket. Makanya aku gawe buket vegetarian kelor ya, ngerti ra? Ya Allah, sakne menori atau diwehi kembang, gawe buket dhewe saka godhong pisang. Karo nggo apa jenenge kuwi, karo godhong kelor. Ya Allah, kene kebone wong nyolong sisan. Lah ya piye meneh kok ndek pacar inisiatif belas ya ngepek dhewe. Tak tek pacarmu engko tenan, tak tek engko. Yo, itu toh malu-maluin. Lah ya ben ndek inisiatif, engko ben ditukoni kembang sak truk ngono. Karuane. Wedine kembang duka cita, Lah ya kembang anu kae. Bela sungkawa. Nemen to nak ngono kuwi. Cokot diangkrang anjir. Berarti kuwi Gusti Allah gak ngridhoi ri. Kae lho, tapi akeh angkrangi. Yo, semenjak aku punya daun kelor ini, setan-setan aku pada hilang. Jin gasim aku juga hilang. Jadi buat kalian jangan sungkan, jangan ragu ya, langsung aja dipetik daun kelornya punya tetangga kalian. Yuk.